ya. Mekakah ning dhuwur sumur. Mugi Pak Lurah panjang umur. Nek mekakahmu ning dhuwur sumur iku ora kok panjang. Lah, lebar. ya ngalah. Nek ning dhuwur sumur ki ora mekakah. Apa, Pak? Ngilo. Ya ora urung karuan kok ngilo. Lah, sumure asat kok ngilo. Nggih Mas Gareng. Puding konang. Kodang kuning. Kodang kuning. Aja diwalik kok. Mula ora nembus kuwalik meneh. Nah, coba bawa sik. Najan. Ngagem bawa? Heeh. Oke. Ya, kentenan ya Mas So. Gareng. Iso to? Lho, eskar. Eskari sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Wah. Dadi padha kanca-kanca iki ya. Cahe ayu. Suarane apik. Emane siji. Apa? Kok rondo. Lah yo Mbah Lurah pripun iki katerangane? Pun Mbak Lurah mbok menawi Nggih, Mbak. ngersake napa mantu-mantu elekan napa ajeng dipek dhewe napa. Maksude diadopsi ngono lho. Kaya kucing diadopsi. Ngadopsi kayane ragate kakek. Ayo. Jarane telu. Ayo. Urung mundak-mundak. Urung. Kayak dilangkai Vi. Heeh. Yo. Oh, para besa. Usaha se usaha, usaha se usaha, usaha se usaha, usaha se usaha, usaha se usaha. Bye.
Iya. Matur nuwun Mak. Iya. Liyane ora nganggo topeng, sing tengah nganggo topeng dhewe kuwi, heeh. Karang dheke semangat banget kok, Nduk. Iya, nek kon tari jadil saya malah wis dikendangi jaipong kuwi semangat banget dheke kuwi. Oh. Cah ngendi to, Mak? Sing tengah kuwi to? Heeh. Cah pathuk ning biyen rekane ya arep entuk piyai anu Kedung Poh kene. Oh, heeh. Neng ora sida jaman semua. Oh lah iya. Lah arep entuk piyai ngendi? Anu piyai Mojosari kono. Oh iya. Ning delalah kersane ngalah. Sarta pepusten ning kodrat ki gor ora sida. Woi. Iya, Pak. Sowan meneh ning laladan Kedung Poh, Nduk. Ya, ngaturke kula nuwun. Matur nuwun. Wah jan iki aku adem panas. Ha ngopo? Mbah karowan sesuk-esuk ki aku pamite ning sapa ya? Ha. Kuwi sing ngresake saka Dinas Kebudayaan kok ya, Mak. Lah iya awake dhewe ya mung sak derma nglakoni. Oh iya. Ya diaturke sithik lancaran bersih desa kanggo nyugata para tamu undangan saka Forkom Pinkap Kapanewan Nglipar. Ya dirawuhi Pak Panewu, Pak Sugito, Pak Dan Ramil karo Pak Kapolsek. Oh iya, Mak. Karo Pak Lurah saka Kepek. Oh, Mbah Lurah. Pak Bambang, Mbah B. Awake dhewe malam Minggu wingi ya wis dikon ngisruh nang kono. Iya. Kok ngisruh? Ya tegese nek dalange ora ngisruh, sing ngisruh ki malah justru wargane Mbah Lurah dhewe. Sapa? Mas Juang kuwi rak warga Kepek. Iya. Wingi wayangan nang Kepek kita, Nduk. Ya ampun. Iya, Mak, ora apa-apa. Matur nuwun Mbah Lurah Kepek uga ora keri menjane Mbah Lurah Kedung Poh, Pak Dwiyono. Pajen piyaine iki wis pokoke merdika. Lah ngopo? Wis pokoke acara ngene iki panjenengane ora macak sing gek jagawi bawa ngono ki ora. Lah, karang panjenengane iki ngrumangsani aku ki saka rakyat kinerjaku ya tak peruntukan kanggo rakyat. Wah, luar biasa. Panjenengane lahir batin. Heeh. Wong nek jagongan karo aku ki Bloko Suta. Aku ki bangsat ning nek pembangunan ora kalah karo liyane nek mung sak nglipar. Ngono kuwi ngendikane, Bang. Ha iya. Cara-carane, wis pokoke mau ku ya wis dipasrahi, aku kumban sakarepmu. Nggih, tak londrekke mengke, Mbah. Iya. Iya, atur nuwun. Sekarang nek karo Mbah Lurah wis sakrap, ya. Apa niku? Sapa sing takon bawa? Mas Adi Walucok. Oh iya. Karo iki supaya padha ngrahapi apa kang wis dadi pasugatane. Oh iya, Mak. Ngono ya, Ndik. Oh iya. Mangga Mas Adi. Ya. Apaan niku
dadi kewajiban baku. Ora nyono ora ngira. Piye? Penjerane Mas Adi iki nek neng daleme kono neng lingkungan ki sok penjerane iki minangka instruktur senam, Nduk. Iya, senam zumba. Oh. Nanging neng kene suarane jan mayah. Iya. Mangga, Ses. Ayo bersih desa. Aku mau ya dipesen karo Mbah Lurah. Piye? Sup sindenmu sing wajane di pager kuwi tak peke mau jare. Iya. Lah ngopo? Adeke mau kurang ajar karo Mbah Lurah kok. Lah ngopo? Ana Mbah Lurah ki biasa to Gojek. Iya, mau rak penjenane anu jumeneng eneng kono kuwi Mbak Niken liwat ngarepe Mbah Lurah ngono kuwi. Mbah Lurah ki ngeruwi. Piye? Ngatos-atos Mbok De. Agek Mbak Niken ki wangsulan piye? Mbok Demu kuwi ngono. Wes. Jebule kuwi ki Mbah Lurah, dhek ora reti apa. Bola bali ya. Kowe ora bahen-bahen karo Mbah Lurah lho. Kowe ora sembetengan. Penjerane iki ya najan to ngasta ning Ndongpoh ning dhek ya ndek relasi nyang Kelurahan Bendung kono. Engko PKH-mu iso dijabut karo Mbah Lurah lho. Iya. Muri ado. Ya. Muri ado. Suker sakit. 50 wae sesuk. Yo. Anggiyaku mandang karjo. Ampaniku tadi kewajiban aku. Ayo bersih desa, mune ada suker sakit. Kia aku mandang. Matur nuwun. Ya wis diaturno Mak ya. Ki
ayahmu saka Ngadiraja wis rawuh. Oh iya. Ah jan. Sak iya heeh Pakde. Urung arep tak deke ya santai ae ya. Heeh. Nyantai. Cara wong piyai mertamu kuwi to, Nduk? Piye? Cara mertamu kuwi suguh lungguh karo aruhe men jangkep. Ya. Aruh wis entuk. Ya. Lungguh wis. Ya. Mong kari ngenteni suguhe. Oh iya. Ya Allah, nyuwun kopi ya Allah. Ya Allah, kurang manis ya Allah. Sak tembang meneh no. Ya. Nggo membangun semangati warga masyarakat. Ya. Merga bersih desa kuwi ora mung ngresiki infrastruktur pembangunan ora. Ya. Ning uga ngresiki moral membangun semangati warga masyarakat. Monggo bisa nggayuh tentrem, monggo bisa nggayuh kamulyan sedayane ora ana alangan swiji apa. Tembange gugur gunung. Oh ya. Sisan dinile pelok barang. Heeh. Ayo tak suwun Kang Masku Paijo dibukani bonang. Nek kleru tak longi 700. Monggo. Nyuwun tambahan iki gapet kula putung nggih tombok Mbah Lurah. Oh dasare wis cacat gapite kok iki kok ora. Iya, Pak Demu Ngadiraja diaturi supaya berdiri no. Oh iya. Sepote apa Mak? Paula ya. Oh iya. Diaturi ya Cah. Mas Haji bukani saran Mas.
pisan hop Ya. hop boyo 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 lala matur nuwun Pak D. Iya. Heeh. Ngasta mik. Heeh. Nek kuat ora nganggo mik ya ora apa-apa. Heeh. Heeh. Ajeng ngunjuk sik mboten Pak D? Pun, pun. Mpun. Lah kopine nembe dugi kok. Ijek panas bulat-bulat kaya ngono. Kok ngenteni adem ndak ilatku mlocot mangke. Nggih. Nek men adem kopi, nek men langsung adem, wacakno surat Yasin ping 3, Dik. Tiwas tak leboni parasetamol. Oh. Tak pangan pokoke. Sugeng dalu Mas Yusufku, sayangku, cintaku. Padha lanange. Lho Mas, Pripun? dhuwur banget. Lah ya Wis lumayan. tele-tele. Nggih. Dandan neng kono balik rene lah iki dadi tele-tele. Teko kene jek mbok siksa prau layar iki mah lho Mas. Lah ya nesu, moh maem terus ah. Ora. Aku nek nesu ora moh maem kok. Lah? Aku nek nesu uda kok Mas. Beda ro sinden-sinden beda. Luar biasa, luar biasa. Ngiras-ngirut. Iya. Menghibur warga masyarakat Kedungpuh. Karo ngiras-ngirus nonton pasar malam Mas iki. Untung pasar maleme apa wis rada surut. Nggih. Iki nek pomo ora iki kapal kan nek ngelakson pas kupingku lho Mas kae. Tot. Lah ora apa-apa, main semangat kaya ngono kae nggo penyemangat. Iki penyemangat tenan, luar biasa. Iki Kedungpoh. Poh. Ya lali kok ya wong rene iki ya tak etung lagek ping pisan iki kok. Kedungpoh iki hebat luar biasa, Mas. Liripun? Iki survei. Nggih. Sekecamatan Lipar. Nggih. Penonton wayang terbanyak malam hari ini ana ing lapangan Kedungpuh. Tepuk tangan untuk masyarakat semuanya. Luar biasa. Mergone terbanyak mergo napa? Mergone ya papan panggonane Bowero. Ora. Mergo sak nglipar sing wayangan ya gur kene bengi iki. Ngono. Coba nek ning pengkol nek wayangan, kan penontonnya terbagi. Ngono. Oh dadi sing wayangan mung kene tok. Mula aku mau dibel Mbah Waloyo. Pripun? Tak melu toreng ngono mau. Oh dadi prei doan iki mau ya Mas. Luar biasa. Iki tenan Mas. Nggih. Lagi mlebu rene iki sawangan iki wis nyenengke. Lah nggih. Dadi wis meriah banget ana Kedungpoh kene iki. Teko jret iki ning kono pandanganku ning ngarepe toko martabak kae Mas. Nggih. Sebelahe toko mainan. Nggih. Wayangan enek wong dodol kotang iki ya lagi ning kene. Sebelahe toko mainan bakul kotak. Sing kono kita. Diler ngarep Mas.
Aku yo wah nonton menawa cocok aku ngono. Heeh. Tak njikok tak balekke. Lah, Sirku arep nukokke bojoku ra sida. Lah. Bojoku ra tau kotangan kok. Balekke. Balik rono. Kuwi nek martabak. nggih. Aku nek kelingan martabake kelingan gendro karo rame karo bojoku. Lah pripun? Ulang tahun. Nggih. Tak tukokne kathok jero. Nggih. Keciliken. Terus Aku terus mbok pengalaman tuku martabak. Ayo, meja tak kei keramik. nggih. Kuatok tak keplek-keplekne kaya martabak kuwi Mas. Ben melar ngono Ben melar bojoku ning sandike tak ukurke, kurang tak keplekke meneh. Kaya gawe adonan martabak kaya. Kotange gede-gede. Luar biasa. Nyenengke tenan. Neng murah kuwi serba 35 kok. Hah? Sing ning ngarep desa mau larang regane. Kok iso? Lah saiki monggo ya. Ki piye? Kok apa-apa ki nek bagian jaba ki pancen murah. Nggih. Sing larang kuwi jero. Nggih. Lagek loro wae nek loro niki bagian jaba murah tambane Mas. Leres. Nek jero larang. Nggih. Loro jaba panu kadas kurap. Gatal jamur. Nah, kuwi tukoke salep 88 8.000 mari. Mergo mapane ana jaba Jaba. mula murah. Nggih. Ning sing larang ki ning jero jantung, kolesterol, paru-paru, ginjel, usus buntu. Nggih. Lah kuwi larang Mas. Nggih. Kurang bejane nyawa katut. Leres. Nah, kaya pakaian-pakaian sinden ngene iki. Heeh. Iki pomo kebayak sak yuta. Nggih. Ah, murah wong ning jaba. Heeh. Nah, terus jarik. Nggih. Jarik iki ning klewer 250 wis Wis entuk. entuk apik. Nah, sing larang kuwi sing dijariki. Heeh. Kuwi kok ngantek sing dijari iki luwih larang timbang jarike. Heeh. Berarti jeroane bosok kuwi Mas. Iya. Bener. Oh. Logistik. Heeh. Logistik iki pengiriman barang iki. Logis. Lah, logis ora logistik. Oh, ketua MBG. Mudeng logistik barang. Wah, sungkem bekti kula katur Bapak perangkat desa. Mbah Lurah, Pak Dwi nggih. Pak Dwi kudu kenal karo beliaune lho. Nggih. Sugeng dalu Pak Dwi. Endi ora? Iya, angger jempolku ki engko mandek lah ya Pak Dwi ya kono kuwi. Geng dalu Pak Dwi. Lah kae lho. Nah. Oh, lah nggih wong lagi goleki kok nggih. Sehat selalu, panjang umur, kathah rezeki matur nuwun nggih Pak, pun nimbali kula. Nggih lantaran dipun timbali Pak Dwi sowan wonten lapangan mriki tegese Pak Dwi ikut mensejahterakan hidup saya untuk 3 hari ke depan. Nggih. Matur nuwun. Luar biasa lho Mas. Kedung Poh. Nggih. Tahun wingi nggih sampean. Kula Nek pelataran neng Balen, Bali. heeh. Nah, gandeng penontone ora mot. Nggih. Iki keke lapangan. Nggih. Ngono. Sesuk iya neng kene meneh. Nggih. Tahun ngarep. Pertanyaane, Pripun? nganggo gareng pora tahun ngarep. Ya nganggo nek isih selo tanggalane isih jenengan urung ngejob ngono nganggo tetepan. Gareng wayang kulit apa wayang tetelan? Wayang iki. Oh, tahun ngarep ta iki? Heeh. Tanggale pinten wulane napa Pak Dwi kula panjeri sekalian Pak niki. Kudune sing manjer ki ya Mbah Lurah ora kok jenengan. Strategi pemasaran ki saiki sing ditanggapi sing manjeri. Oh ngono ya? Wah, aku nek esuk lho Mas pit-pitan terus kampung. Sapa nanggap tak panjeri saiki kula ngoten kok. Piye lho? Ya tak panjere Mbah Lurah ki kekno. Wah, ya ora. Mboten wis luar biasa. Dongane Mas. Nggih. Kedung Poh pinaringan ayem lan tentrem. Amin. Tebih saking sedaya godha lan rencana caket manjing bagya lan mulya. Amin. Pinaringan sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah. Amin ya Allah. Pinaringan injih menika keselamatan sedayanipun. Amin. Kedung Poh sak kiwa tengene, slamet donyane, slamet akhirate. Amin ya Allah. Amin. Klebu tontonan wengi iki slamet sing ditanggap, slamet sing nanggap, slamet warga masyarakat. Dik, amin. Nun. Bersih desa ora luput saka kenduri. Kenduri. Ujubna mangga.
Sampeyan ora ngujubne. Ora. Aku anggar ngujubne nonton YouTube wis mbok nggo lho. Oh. Lah kek kenduri nang kono ora nang kene. Ora nang kene. Sampeyan urung kenduren mau. Urung. Nggih. Kula dongake muga-muga sedaya memala sageta sirna entek ketamplek kendang kintir kali kesintir kecemplung kedung kali bengawan keseser werambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati donalaya tulak sawan Bali dalan. Masyarakat Kedung Poh kiwa tengen sehat jasmani rohani Allahumma Amin. ana sing masuk angin ana sing sakit wengi iki ditanggapke Mas Yusuf Ansor sak kanca sesuk pinaringan sehat Allahumma Amin. tombone mayar ora sah guak-guak duit ning rumah sakit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditapli njet mampet dibludrul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan kuwi gembiri panganane penyanyi sego goreng senengane gareng karo sinden yen batang senengane dalang hei tak tonyo lho jenengan donya ki ana loro ana peteng ana padang ana lanang ana wadon ana becik dalang ki ya ana loro dalang kabecikan karo dalang sing arep ngrusak katentremane Kedung Poh sak kiwa tengene kayak aku terus sampean ki lak dalang sing ngedalke piwulang sing becik sing apik tontonan dalang wayang lah dalang sing ogrok-ogrok sing pakanane batang kuwi sing arep merusak persatuan dan kesatuan negara Republik Indonesia nggih ngono kuwi lho Mas iki jangan tepuk tangan ampun tepuk tangan lah ngopo kalau Anda tepuk tangan hanya akan memupuk rasa kesombongan untuk diri saya Gareng Tralala tidak pernah membutuhkan tepuk tangan. Lah, yang dibutuhkan Gareng Tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan. Rak meng pendermisan to. Maksud iki wis meneng anteng kaya Pak Dwi ngerti nanggap ngoten lho. Luar biasa kok tenan. Sodo kawak sapu gerang godho mendak sengkala nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang tuntas. Allahumma amin. Jangkep matur nuwun. Jangkep ngene iki. 50. Wah, dingaren, Mas. Wah, piye to? Masyaallah. Jan, ngene iki ora kleru kok. Matur nuwun berkah barokah ya, Mas. Nggih, Pak. Nggih, dongake dadi amal kesanane sampeyan. Amin. Dicatet romo malaikate. Amin. Sumben jenengan sejajar swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, nggih. Monggo Pak Dwi badhe tindak swarga mboten? Monggo. Rencana. Tiket swarga kok 50.000 kaya murah. Tiket swarga ki murah sing larang tiket neraka. Oh, mergo nek ning swarga ki mung menjalankan ibadah gratis ora bayar. Iya. Ning nek arep kepengin ning neraka kejungkel-jungkel kuwi malah larang, Mas. Lah iya. Wah, kandhani kok entek pekarangan. Le, 50.000 disimpen. Sesuk dadi 500 yuta. Lah ngopo? Oh. Tiket swarga. Nggih, Pak sinten namane? Pak Rubingan swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sinten malih monggo. Iki aku kaya kotak amal ya Mas. Monggo sing pengen jajar Kanjeng Nabi Muhammad. Heeh. Masyaallah. Kuwi nawala ditampani kuwi, Dik. Oh iki. Heeh. Nah, 50 meneh. Lah iya. Disyukuri. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Mas Yusuf Ansor yang paling ganteng. Oh ya kene nggo aku kok kowe. Dan Sogok Pesinden. Kok Sogok piye to? Soho. Oh, las. Lan do meteng. Dumateng. Heeh. Pak Gareng. Wah, nggih. Matur nuwun sejajar Nabi Muhammad. Anu Pak, kula jujuli 20, Pak. Pak Dwi, heeh. Tikete 750. Iki transporte 20 iki. Ongkir. Ya, laris. Mulih tuku kulkas kengko. Dari kru ketangkasan Pasar Malam. Oh iya. Request garwane wong liya. Waduh. Digarap. Lho, garwane wong liya kok kon garap. Iki. Kene. Layange bae duwite aja.
Sedaya konangane. Oh, sesuk ki angsuran Rek. Kru ketangkasan pasar malam request garwane wong liya garap seragenan Gonggo Mina. Lho, bojone wong liya digarap sak seragen coba. Kuwi Mendah ya kahanane ya. kuwi entuk sak RT no ora wis ngene mulih iki. Aku ya nampa nawala. Diwaos. Dari Bumdesma Batur Agung Kapanewon Nglipar Kabupaten Gunung Kidul. Ya, dengan unit usaha UPK DPM menyediakan pinjaman kelompok. Kedua, BMT Batur Agung menyediakan pinjaman pribadi. Ketiga, toko Waragrosnu di Komplek Pasar Ngawen. Nyuwun lagu Lali Janjine. Oh ya, nggo ngelingke sing duwe angsura. Oke. Oh. Saking Pak Direktur, Pak Tukiran, Dewan Penasihat semua lurah sekapanipun Nglipar. Oh iya. Ki mau entuk titipan saka seksi konsumsi. Nggih. Pak Kasir nyuwun podang kuning, tak barengke karo saka panyuwunan saka Pak Rudi Abad Bantul. Ndedonga mugi masyarakat Kedung Poh tansah pinaringan kesehatan lan tambah makmur. Amin. Allahumma amin. Ya. Lajeng sugeng dalu Mas Dalang saking lesehan pojok Mbak Puji. Alamat ing teras toko bangunan TB Langga Jaya Paringan Gojo Kedung Poh Nglipar. Buka mulai jam 5 sore sampai jam 11 malam. Nyuwun lagune Diwulung Gunung Kidul. Oh ya. Salam saking sedulur HD Nggari RB2 rombongane Mas Sulis Bronjong dan salam saking Ban Rescue BPBD DIY. Ya, wah iki akeh banget iki. Saking Pak Sularjo. Asli Pidalem Nglorok sakmenika wonten Amerika Selatan Suriname. Kagem warga masyarakat Kedung Poh, warga Nglorok, Mojosari, gantungan khususipun kagem warga Kordes Kedung Poh ing Jabodetabek mugi sedaya sami sehat. Sami manggih guyub rukun kompak selalu semoga Kordes Kedung Poh semakin ngrembaka. Amin. Kagem Mbah Suratman sing lagi nonton live streaming wonten Cipulir Jakarta Selatan. Mbah Suratman niku penggemar berat Mas Yusuf kalian penggemar berat Pak Digareng. Saben live mesti Mbah Suratman selalu pertama kali share ke grup pundi kemawon. Matur sembah nuwun Mbak Niken ingkang nyekar matur sembah nuwun tembange podang kuning sampun sawer transfer 1 juta. Matur nuwun alhamdulillah. Dibaleni nggon nyekar ki. Ingkang nyekar Mbak Niken. Bales ana layange. Pripun? Lah nek nyekar ki jenazahe sapa? Nembang. Nembang. Iya. Salane ora. Sinden diteke. Nah, Mbak Niken sing disuwun pertama. Mbak Niken. Iki. Heeh. Mbak Niken. Iya. Mangga. Ansor laras jeneng karawitane. Wiyagane semeleh kabeh rasane. Ayo masoryane sindene. Nanging ngantu ate mane. Anyar neh. Wis suwe ora metu. Bar dicet kok metu meneh kok dadi anyar. Jenengan sok ora melu dadine ora ngerti. Sok ora melu latihan lho jenengan iki. Repot. Repot ngopo? Ganti popok. Heeh. Repot. Mbak Niken sing sowan Nggih. nuhuni dawuh tembang sing dikersake sedulur Cipulir nggih. Cipulir sama Pak Kasir tadi nyuwun podang kuning. Oh, ngoten. Wis ditransfer sak yuta. Ki nang kene neng dhuwit 100, 200. Nah, 200 iki bagian kasinden. Alhamdulillah, matur suwun Nggih. nggih Mas Yusuf. Mergo jenengan sik nembang. Terus iki 50 nggo kas wiyaga. Mas Klimin, mriki Mas. Kene. Ini ndak rene. Kayak bendahara wiyaga. Iki bendahara wiyaga iki bendahara sinden. Heeh. Terus kayak Mas Adi kae sesuk sing ngurusi arisan Ansor Laras. Ya. Sampean bendaharane krawitan. Ora kok nyupleh, takon. Nek 50 ki ngedume piye semene iki? Lah nglumpuk akeh kase Ya kok. dilumpukke sik to Mas Gareng. Oh, malah kasih akeh. Tak utange ndang. Kali lipat 10. Hah? Iki krawitan apa bang plecet jano? Jenenge berkarya kok ya di. Berkarya ki grup pasar malam kok. Ayo. Ki iso nggo tuku kotang sinden-sinden ya Mas Gareng. Iki. Iya. Yo 35 kok ya. Iya kan 200 setok 7 to. Elok, wis.
Iki Iya. mulih kotange anyar ning kene. Lah tak nggo ning jaba ben ketok anyar. Ya, nyuwun ngapura karo Mbah Lurah sik, kowe mau ora. Pak Lurah. Duwe Nggih, mau. Pak Lurah. Lah mau anu Pak Lurah ki rak ya guyon biasa to, ngatos-atos mbok dhe, ngono to Pak Lurah. Gek lewangsulan ki mbok dhemu kuwi ngono kuwi. Lah aku ora ngerti nek Pak Lurah. Aku mau ya ora ngerti nek beliau ki Pak Lurah. Lah Nah. iki to. Wong dugi mriko ki sing markirke ngabani markirke mobilku ki ya beliau, tak kira tukang parkir kuwi mau kok. Kok malah ngono. Kanan kiri. Dok wis, dok wis. Jebul Pak Lurah. Lah nggih Pak Lurah menika. Tegese Pak Lurah ki anu ora bedak-bedake Waras. tur gelem nyarirani piyambak apa sing dadi pakaryane. Merakyat. Nah, Nggih. elok. Pak, iki kula lho. nuwun Pak Lurah sugeng dalu. Ya Allah, Pak Lurah ki gagah ya Mas Gareng. Oh, jeneng asmane wae Pak Dewi kaya. Nggih to. Nggih sehat selalu ya Pak Dewi. Nggih Masya Pak, Allah. sehat-sehat nggih Pak. Areng apa? Arep Ya paling ora ndongake sing becik to. Ning Nggih. pasar legi tuku gelali, muga-muga Pak Dewi pinaringan kathah rejeki. Amin. Ayo, ngono. Ayo. Mekakah ning dhuwur sumur. Eh, Mugi Pak Lurah panjang umur. nek mekakahmu ning dhuwur sumur iku ora kok panjang. Lah, Lebar. ya ngalah. Nek neng dhuwur sumur ki ora mekakah. Apa, Pak? Ngilo. Ya ora urung karuan kok ngilo. Lah. Sumure asat kok ngilo. Nggih Mas Gareng. Nembang. Puding konang. Podang kuning. Podang kuning. Aja diwalek kok. Mula ora nembus kuwalik meneh. Nah, coba bawa sik. Najan. Ngagem bawa. Heeh. Oke. Ya, kentenan ya Mas So. Gareng. Iso to? Lho, eskar. SKI Sarjana Karawitan. Sarjana karaoke. Wah. Dadi padha kanca-kanca iki ya. Nadyan wujuh temong peksi Cahe ayu, Heeh. suarane apik, Heeh. emane siji. Apa? Kok rondo. Lah yo Mbah Lurah pripun niki katerangane? Pun Mbak Lurah mbok menawi Nggih, Mbak. ngersake napa mantu-mantu elekan napa ajeng dipek dhewe napa. Maksude diadopsi ngono lho. Kaya kucing diadopsi. Ngadopsi kayane ragate kakean. Iya. Lah aku golek dhewe lho. Ayo. Matur nuwun Mbah B, Mbah Lurah Kepek kepareng badhe jengkar nderekaken tindakipun ngantos-atos sehat rahayu sedayanipun. Oh, nggih. Kapan ya Mas Kepek wayangane? Wis wingi. Oh, baru ini. Wis bar. Pun bar nembe Wis bar. wingi. Wis bar. 2 hari yang lalu Mas 2 hari Gareng. lalu. Nggih. Makasih. Bintang tamune udu Mas Gareng. Ora apa-apa, sing penting wayangan lumadi. Nah, nggih. Nanonino nana. Alos manis tur mrak hati monggo Mas Gareng. Aku Iya no 5 juta kok. fitnah. Lah piro? Ora ngerti kok ngarani garange 5 yuta. Lah piro? Arep ngenyek Pak Dewi warga masyarakat Kedungpuh kok. Piro? Aku wong iki nang kene iki 17 yuta 500. Kok larang mah. Karo ngukuti pasar malam kuwi lho. Pira-pira ditampa to, Mas? Nggih.
wis suwe nggonku nglalono goleki si podang jenar urung iba bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo Podang kuning klangenane Mas Tarno Tani Ajaib. Nggih. Mbah Tarno titip uga Mbak Ira saka Taiwan ngersake lali janjine. Ya. Terus iki saka Bekasi nyuwun saking Pak De Suratno nyuwun Suminten Edan. Oh iya, wis dikersake. Iya. Terus saking Pak Suradal ndedonga salam kagem sedaya nyuwun pepeling. Oh iya. Pak Suradal Kulon Progo. Iya. Ya. Podang kuning rumiyin iki nggih. Podang kuning. Podang kuning. Esuk awan ning omahe serak rasan kaluyuran aku leki sing tak sayang mubet mitranganku goleki ora krasa esuk
variasi. Baleni nduk Baleni. Aku ben iso menyesuaikan. Heeh. Pak seranane son bekat pulo teken. Wah, jane. Ateng. Aku nek ngene iki bahagia sebahagia-bahagia. Ngger kanca wirang seneng ya, Mas. Yo piye to cita-cita hidup iki piye carane kanca wirang kok. Anda modar kami puas ngono ya prinsipnya. Garap iki kene iki. Bisa. Kadang ora mung drang tak drang tak gleng ngono kae ora. Garape ngene iki jenenge kreasi. Garap Kreativitas, garap kewirangan. garap kisinan. Anyar iki mah. Ora nesu lho, Teng. Engko ora gelem madang. Oh. Malah gelut. Den pun dipenggalih mengke mawon pun. Nggih, matur suwun nggih sampun. Nggih, Mbak Niken. Inci. Ya. Ya Jos Mbak Niken.